Aja enak-enak kon, Rit. Apa, Bu? Nek tambeng gak bayar pajak tak sentik kuping ngene. Ojo ngamuk dhisik, Bu. Dia mau suara lanang oh, Pak Ibu ae. Oh, Oh, Pak lemes kebudin. Pak iki gidangan. Ono cerita tinggalane jaman kuno nalikane wong Jawa dijajal londo ono jagoan bela rakyat bela bangsa jenenge Sarip nenti saja basa lora gedangan kok dadi londo blangkonan ngantek londo tindak esak wenang-wenang nake pajek bae Sarip dikepui Sarip pradrima lora gedangan dipateni wetan-wetan kali jagoane pati kusir dogara buruwe abaji kulon kali Sarip jagoan sakti moso bebuyutan pedi disunduk gladi layan Sarip gaweane pancen maling ning asile diweneke fakir miskin aja ditiru ya Sarip tambah oso baca pasulayan ranjang kawan subakrilan markasan ranjang kawan bakti mi bojone ranjang kawan duwe keres kalamunya tiba rezeki ana sing paling ganteng jurang penatas wis akhir dewasa pengen bales batine wong tuwa markasan Subakri markasan Subakri markasan Subakri biyen sing mateni markasan Subakri markasan Subakri markasan Subakri prinio tak pijeti Ranjang kawan ya Babang Sutejo asli saka ing Pulau Madura kita iki mung tak singkat wae yen kepengin jelas nang kapal truk dhewe Subhanun atas penampilannya Kang Anjal Bakso yang datangnya dari Gunung Gede yang sudi tampil di panggung pagelaran. Cik lo